Sing Pak Dewo no. Pripun Mas Suparno apa sinten cepu mriki? Mas Supar. Wong lanang iki aja wedi ireng. Lanang kok wedi ireng lho. Kok perawatan. Secincar. Lebarnya 2 meter tarik di 10 2 meter 10.
Nggih niku sing kerudungan niku tukang bodhe motoran niku. Ya nah ta ada ni aku ngerti yakin. Langsung medal mau Pak. Petang meteran go narikmu, meteremu. Jadi kusar sandi. Mang, deh lapo masuk. Kita lah mengisar sana masuk. Kita masuk. Thank you.